Apa? Cacing karo wedhus ki kuat ndi? Kuat wedhus no, wong cacing cilik didak-idak mati. Ketoke pinterem ya mok kuwi tok ketoke. Lah cacing karo wedhus kurang kuat ndi? Ya kuat cacing. Lah kok iso? Lho iya no, wong wedhus iso cacingan. Cacing apa iso wedusen? Loro sembarangan bedakno bak sapi. Lah sapi saiki ndase ngarep mburi ya. Ya. Tak tekoki saiki. Oh. Lah ndase ning lor, buntute ning ndi? Buntute ning kidul. Alah, sapa sing ngomong tak tapukane lambene sapi? Ya to sapi ndase ning lor, buntute ning kidul. Nyapa ning kidul barang ya. Lah sapi ndase ning lor, buntute ning ndi? Iya ning gone no, Mas. Mbah iki diongkek ngalor ngetan ngulon ya terserah sapi. Nyapa lho ngurusi sapi kowe iki lho. Oh malah goblok aku suwe-suwe. Lah piye ta kowe iki omonganmu? Aku lek genah to lek ndase ning lor ki buntute ning Sapi lanang wedok. Ya. Neng kandang. nyapa? Sikile piro? Ya sikile 8 no, sapi loro koe. Ah, ra iso. Sapi lanang wedok neng kandang sikile piro? 8. Salah. Lah piro? 6. Lah kok iso 6? Sapine kawin. Lah alah, jangkrik iki lho omonganmu. Sapi sikile piro? Papat. Sapri sikile piro? Sapat. Sapi. Sapri. Lek sapi piro? Papat. Lek sapri. Loro. Ono jarene utek komputer. Komputer bosok. Bahasa komputer kuwi bahasa. Sapi piro sikile? Papat ya sapi. Lek sapri? Loro, Pak. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Komputere lowakno. Lowak wae komputerku. Ndasmu guaken ora kena nggih mikir. Padahal wis ngono main lo kancane ku sik to. Sapi sikile, Sapi sikile papat. enek sapri Loro. sapri Sapri sikile piro, Pak? Sapri sikile piro? Sapi sikile piro mau? Papat. Lek sapi kan papat. Heeh. Lah terus kowe takon apa? Sapri. Sapri iki sikile paprat. Ngono lho. Mas Gareng iki ngedrak wing motor diangkat mumbul dhek iki kuat 5 menit lho. 5 menit mbok omongne kancane to, Dik. Suatu anu lho, Iki suatu kekuatan iki ngene iki lho. Skill lho, Ngene lho, Dik. Aku tau ro dhewe ngonange aku iki. Wong iki ngangkat ngene. Bane ngarepe munggah 5 menit lho, Dik. Karo tolak-tolak ngene. Karo ngerokok ngene sikile dingenekne. ngono. Tenan. Ancene mbiyen bekas eto ngedan iki ae. Kowe rumangsa. Lah aku ya luweh no, aku malah mangan cilok barang kok. Tapi kan gak kuat 5 menit kowe. 2 jam mangsamu larang. Lho, 2 jam larang dikeplekne aku ora Ngedrak munggahne bat. alah 2 jam aku. Lah kuwi larang digugah wong barang aku mandek terusan. Saking ngedrake rusak kuwi mau. Ora Mosake ngedrak entek keturan. ora Mumbul ora keju ta mumbulne anu. alah nyapa keju wong ora sadar apa-apa wong nyantol pagere wong kok. Alah. Potong amuk. Dino Jumat. Sampean budal Jumatan. Jarak 100 meter. Jelalah sapine sampean ucul. Apa yang sampean lakukan? Loh. Yo sik nyekel sapi dilebokne kandang lagi Jumatan. Telat Jumatane. Dosa sampean. Apa kowe? Yo Jumatan sik to Mas. Sapine ngebyong tanduran. Tandurane tangga muntek, kowe diseneni. Dosa kowe yo nan. Sapine dijak Jumatan. Seneni karo mudin goblok. Angin. Ora iso. Jajal lek sampean apa? Boleh, silakan. Nek pas wayah dino Jumat sampean ngarep Jumatan. Lah kok sapine sampean ucul sampean pas budal. Iya. Sampean terus piye? Tetep Jumatan. Loh, sapimu? Kewajiban seorang muslim. Sapine ngerai tandurane wong lho Mas. Sapine sapa? Lho sapimu lho. Aku pun duwe sapi.